Pentas Wayang Lakon Wahyu Jayakarta, Sabtu 8 Oktober 2016, oleh di dalam Dr. Purwati M.U. dalam rangka mahargyo dan memberi semangat untuk pasangan Bapak Anies Rashid Baswedan dan Bapak Sandiaga Uno, calon gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta. Ringkasan cerita. Lakon Wahyu Jayakarta berisi tentang konsep kepemimpinan yang berlandaskan pada nilai moral, intelektual, dan kultural. Nilai moral berhubungan dengan etika, sopan santun, tata krama masyarakat. Nilai intelektual berhubungan dengan pemikiran akademis, kerja profesional, tepat guna, dan daya guna. Nilai kultural berhubungan sikap toleran, terbuka, beradab, dan berbudaya. Alkisah, tiga bangsawan utama sedang berebut Wahyu Jayakarta. Ketiganya adalah Prabu Kumo Norosuro, Raden Lesmono Mondrokumoro, dan Raden Abimanyu. Tempat turunnya Wahyu Jayakarta yaitu hutan pusat negoro, sebuah tempat yang penuh dengan godaan, cobaan, keramaian, kekuasaan, hirup pikuk yang menyilaukan. Untuk mendapatkan Wahyu Jayakarta di hutan pusat negoro harus tahan uji, gigih, rela, semangat, dan berjiwa pengabdian. Perebutan Wahyu Jayakarta memang sengit, ketat, dan keras, namun ketiganya tetap bersaing secara sehat. Lantas siapa yang mendapatkan Wahyu Jayakarta? Dialah Raden Abimanyu atau Raden Ongkowijoyo. Berkat perjuangan, ketekunan, pengalaman, dan pemikiran yang tulus ikhlas, akhirnya Wahyu Jayakarta berpihak kepada Raden Abimanyu atau Ongkowijoyo. Sejak itu, Raden Abimanyu berhak mengatur hutan pusar negara sebagai ibu kota negara Amarta yang makmur, sejahtera, jaya, bermartabat, aman, dan damai. Tuan sembah miring ulun kapur bo irisang muru pengrat kanang pinujueng jeng yak nayakan ingrat tuteng rat utomo Thank you.
pengrapyaning tangsa songko ku menyar mangrenggo rumengkuri suhrep tutupi tono panenggih nagari pundi toeng kang kaiko hadi doso purwo eko marang sawit jadilweh doso sapuluh purwo marang kawitan senajan kata titaing jawa toeng kang kasonggo dening praptiwi kaungkulan ingang koso denapit samudro loyo kata ingang sami anggono raras sajek tidatan kadoso negoro ngastino yun negoro ngajahoyo yun negoro liman benawi yun negari kuru jenggolo milo dados bebukaning carito awit ngupoyo negoro sepuluh tan antuk kalis najan sewutan jangkep sedoso dasare negoro kang panjang punjung pasir bukir gemah ripah loh jinawi toto tentrem karto raharjo panjang tuwo pucapane punjung luhur kawibawane pasir samudra ukir gunung pratandha yen negara kang ngungkurake pagunungan nengenaken pesabinan ngiringaken benawi mangku bandaran agung lo subur kang saroti nandur jenawi murah apa kang saroti nuku gemah lampai kang samyo dedagangan lelayaran siang pantoro rati datan ono pedote labet tan ono sangsaning margo ripah kata bongso monco kang sami katrem abebali wismo ing praja ngestina papan wiyar satemah katon rupa amargi saking harjaning negoro karto tuhu poro kaulaning projo samyo ayem tentrem uripe noro kismo mungkul ngenyo ulah tanen ngudi undaing ulu pametu Rarjo sawijining negoro kang tebih marang parang muko perak mering ketentreman nirlo ing durjono juti cecengilan tanan tuk papan kewan iwen sabangsane ayam mentok bebek lamun wanci enjang sabangsane maiso lembu mendo dan umbar anglar ing pangonan lamun wanci sore bali menyang kandangi dewi-dewi nalika semono negara ngestina jenengan empuh bebasan gedhe obore padhang jagate dhuwur kukus adoh kuncarane ampuh kaprebawane sinten ingkang jumeneng nata ing ngestina lamun dewa wenang abebisik lamun Brahmana wenang apa parap dini Narendra wenang aja juluk wis kawentar jejule sang katongan nggih Prabu Duryudana ya Prabu Suyudana ya Prabu Kurupati ya Prabu Anom Joko Pitana ya Prabu Gendari Siwi
Yo Prabu Destora Toat Mojo. Jejuluk Prabu Suyudono Suyud Karem Dono Weweh Panjeneng Prabu Durudono Karem Dono Weweh Prabu Anom Joko Pitono Naliko Jumeneng Noto Isih Joko Tumaruno Prabu Guru Pati Salekti Dados Narendra Darah Guru Ingkang Lenggah Engarso Sang Noto Anggih Rekyono Patih Aryo Sengguni Yo Aryo Suman Jajar Lenggah Ingkang Patih Aryo Sengguni Anggih Pendito Ing Sukoponco Ingkang Peparap Resi Durno Yo Bambang Kumboyono Kalajengaken lenggahipun Adipati Ngawongo Adipati Karno Yosang Suryatmojo wonten ingkang lenggah sisih wingking lenggah amari kelu anenggih Sentono Sangkatong nami Raden Kartomarmo naliko hari sumo manis sang nalindro lenggah sini woko ingayap sang janing poro biodo bedoyo serimpi rep tidem permanem tanono sebawani walang alisik ron-ronan datan nipah samirono datan lumampah Kang Kapyarso Abdi Kriyo gemblak menyang kemasan lir Mondorogo Cat Kapyarso Cat Boten saking tindriming pasewakan Sanjawining pasewakan Bek Ander Ambelabar Kaing Wadyo Bolo Kang Sumiwi Yayah Ndoyong Ndoyong no Pacak suci ning alun-alun Sini kekang Murweng kawi Kados dereng kawi ciling lesan
prasangka ku menyar. Sarwo mani om
durung suwanggoniro sepoeng pinaturoto opo podo rahayu witoto paman paman harul sengguni kaulon wun ngir raharjo nering sami kulo ingkang paman boten kesupen ngaturaken sungkem pangabekti mugi kunjuk wonten ngarso paduka ingkang sinuwun kawulon nuwun nuwun iya paman ingsun tompo gawi gedhe atine ingsun ora liwat pujo pangestu ingsun muga tinompo paman Harjo ing kepatihan sanget anggen kula mundi mugi-mugi nambah ana yuwana Raharjo gesang kula sumarambah warga ing kepatihan kawula nuwun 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 bopo bopo panturna dereng sangu sara paduka ingkang putra ing Ngastina ngaturaken pasekan ponokrami mugi kunjo wonten ngarsanipun bopo ing Sukapanca samara tempret gantel do putute Allah Allah andeng-andeng dicoplak dadi mala lamun dikreksa lara kawula nono nggir paduka atur pambage ponokrami wonten ngarsane kang pun bapa ing Sukalima mboten langkung puja astuti ning kang pun bapa mugi tinampi yo angger anak Prabu Ngastina sanget anggen kula nampi pun pan mboten langkung laturi lenggah ingkang prayuki mangke paman paman eruk patian bopo turno salajengipun paduka kakang adipati ngawunggo rawuh paduka ing pendhapi agung ingkang rayi ngaturaken pasekahan ponokrami mawantu-wantu mugi kunjuk wonten santai podo kakang adipati ngawunggo kawo nuwun yayi paduka asung pambagi ponokrami wonten ngarsanipun kakang ing ngawunggo mboten nengkung pujo pangastuti pujo pangastuanipun kakang mugi tinampya ing Prabu Duryudana inggih kakang adipati ngawunggo mboten langkung sekecakno anggen jengan tika lelenggahan pamaning patian ulungir sawuse ban bagi pinangi jeneng sun arso mundut pirso katiparan kahanan projo Ngastina ing dino sak mangku paman paman ing patian kepareng munjuk atur ngir menawi wonten duno dungkapipun wonten lepat kirang langungipun ingkang pamaning patian yun gunging samudra paksami saksapun ingkang paman kepatian makaryo wiwit dusun ngadusun kita ingkang kutha gunung ngagunung yektos bilih negari Ngastina menika negari ingkang misuwur kondang kaunang-unang tebih saking loing Durjana Juti cecengilan botenan tuk papan malih poro kawula ing dusun ngadusun sami sengkut nggen nipun makarti boten kirang sandang bugo jalaran kaperbawan keprabun paduka ingkang sinuwun dene sedaya poro kawula sami nyengkuyung anggen jengandika jumeneng nata jer saploe Ngastina kasto sandap sampean dalem ingkang sinuwun Prabu Duryudana negari Ngastina sang saya ngrembaka sang saya majeng mboten kirang sandang kirang pangan sedaya para kawula sami ayem tentrem sami guyub rukun mboten wonten ingkang cecingilan mboten wonten ingkang tukar padu menika kasunyatan dene ingkang paman menika nyekseni piyambak ajalaran ingkang paman sampun kulino lumampah sak lebeting
bebrayan ageng kula nuwun nuwun syukur bagi sewu paman yen negara Ngastina tansah ngrembaka keprabon ingsun tansah den sengkuyung dening para kawula tasih ing sak nggon-nggon ing sak dingah paman mangke bapa bawon panturna ingkang putra nyuwun pawartos kados pundi kawontenanipun padhepokan Sukawanca bapa bapa turna kula aturi hanjarwakna dumateng ingkang putra ing Ngastina samala lembret kantel tuwa pundute kepareng matur nger bilih padhepokan Sukawanca menika sami lancar gancar anggenipun gladi pasanyon ngudi undhaing ngelmi agal alus dipun persudi dening para siswa malah saben warsa tansah dipun ewahi kados pundi cara pamucal ingkang leres murih para siswa tambah sengkot anggenipun sinau ngudi undhaing kawruh para dwija-dwija saking pundi papan dipun persudi kados pundi bobot lan ngelmunipun tambah kandel tur kiyat piyandelipun mekaten ingkang dados pawatos saking Sukawanca jer sedaya kala wau ngrembakanipun pertapan Sukawanca amargi saking sih welasipun Kanjeng Sinuhun Prabu Duryudana kawula nonton. Syukur bagi sewu bupu bupu panturna menawi pawiyatan ing Sukawanca tambah majeng tambah tumangkar tambah ngrembaka gantos ingkang karembak koko adipati kados pundi kawontenan perjurit Wadya Bala Ngastina kawula nuwun yayi awit saking puji pangasti paduka Kanjeng Prabu Duryudana pareng kula matur bilih sedaya prajurit Wadya Bala Ngastina tansah nut dhateng sedaya dawuh paduka Kanjeng Prabu Duryudana lumantar pun kakang jalaran prajurit ingkang sampun gladen menika tansah maos kados ingkang sinerat ing kitab ageng inggih menika Tripama kados pundi dados prajurit ingkang pengpengan awet saking menika Yayi Prabu Duryudana menawi kesduwe penggalih Yayi Prabu Duryudana kula aturi mirsani piyambak kados pundi gladenipun para Wadya Bala Ngastina anggenipun ngayahi jibahan supados menika perso piyambak kados pundi kawontenanipun syukur bagi sewu menawi kawontenanipun prajurit Wadya Bala Ngastina nayaka ingkang tansah bangun turut dumateng dawing Sang Katong Paman Arya Sengkuni Bapa Panandurna dalah Kakang Adipati Karna wonten kalodhangan mirunggan menika badhe kababar wosing kati ingkang kedah dipun sumerepi dening sedaya Wadya Bala Ngastina anjrah ingkang puspita rum asiling samirana mri Sekar gaduhung kungas gandanyo Om
laras renaning griyo. Aryo Sangkuni Bobo Durno dalah Kakang Adipati Karno estunipun sekedap malih wonten ing Uwono Puser Negoro Dewa ingkang linangkung badhe nurunaken Wahyu Jayakarta Wahyu Jayakarta miturut kabar ingkang sampun sumebar menika dipun ajengaken dening poro-poro ingkang gadah kegayuan ngelestantunaken panguwaos ing bumi Nuswantara sinten ingkang saged nyepeng Wahyu Jayakarta menika tegesipun kuwawi nyepeng panguwaos dalah wadyabala keprajuritan menawi rumiyin-rumiyin ingkang turun menika wahyu cakraning rat sak menika Wahyu Jayakarta pawon pawon sungguni nuwun sewu Kanjeng Sinuhun kok aneh wonten Wahyu Jayakarta. Yo paman Wahyu cakraningrat wono ing sadingah papan wis makaping-kaping tumurun ning Wahyu Jayakarta iki ambok menawa lagi sepisan iki bakal tumurun paman. Wahyu cakraningrat kuwi sak ngisore Wahyu Jayakarta. Mula paman sing tak ajab putraning sun Lesmono Mandara Kumara aja kaya sing wis-wis gagal ngupati turuning wahyu mula kanthi reka daya kang tikel matikel ingsun kersakake supaya Wahyu Jayakarta aja nganti meleset saka angen-angening